apa-apa. Ora apa-apa. Jogete ya wis. Dandane sing urung. Urung, ya kudu totalitas. Ngono ya. Tek kaya Sugriwa. Iya. Madhep kamera. Iya. Enjoy beat dalaku. Kita. Kemang guru kongso. Awas, arep tok pindho apa piye? Wong ndusur apa-apa pindhonen men rada kacek, Dik. Jangan sampai halo piye. Jangan sampai jatuh kedua kali di lubang yang sama. Wow. Sik. Iki werdi sing apik, iki nek diwerdekke apik banget iki. Kegagalan pertama itu adalah untuk pengalaman. Ya. Setelah kita mengalami kegagalan yang pertama, jadikanlah kegagalan itu suatu pembelajaran untuk tidak terulang lagi gagal yang kedua kali. Iya. Ngono kuwi. Oh. Kata-kataku apik kok dene urip kok muntir. Ora apa-apa ana tetembungan ula kae upase mandi nek nyokot liyane. Oh iya. Iya. Cacak. Iya. Alhamdulillah. Selamat pagi, Kakak. Selamat pagi, Dik. Bagong. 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 Iki bapak Nevia. Iya ta? Heeh. Iya mula. Bagor anak-anak kresek ya bener. Iya. Kanen ngadeg kowe beliaune kowe. Ben fungsi paru-parune. Ya kene, ngadeg kene. Ya. Ayo, Mbak. Kasihku kepada peta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. kasihku kepada peta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Tepung beras ros brand. Api. Iso teko tepung beras rose brand barang. Wong asline iki terusane iki ora tepung beras rose brand. Tapi mie burung dara ngono kae. seleraku. Ya mbok. Seleraku kok. Iki lagu-lagu sing ngene lho. Iki wis mendekati 17 Agustus. Ya betul. Perjuangan. Lagu-lagu ngene iki engko tanggal piro kan awake dhewe pentas 17-an kan ning beberapa tempat to kuwi. Melu to? Lho nusul to. Ketua ngesruh kok ora melu iki. Wis tak corek to jadwale jenengan nang omahku kae. Lho kuwi Tanggal 28 Agustus. Lali. Lali wong ora enek bayarane. Oh, ora lali. Wanci gara-gara dulur-dulur pasar Jetis hebat. Karena penonton taksih full, tepuk tangan untuk penonton semuanya. Luar biasa. Parang iki Rekor Bandungan dalu niki nek ra salah 3 tempat. 3 tempat. Tur cedak-cedak. Ning survei membuktikan eneng pasar Jetis kene penonton terbanyak terbetah nganti biar padang. Luar biasa. Luar biasa. Ya urung karuan. Kok urung karuan? Lah iki urung biar padang kok. Iki sing gara-gara Sing biar padang iki dongane. Ora ngono. Ngono lho, Dik. Heeh, Kak. Iki aku bar survei rono-rono iki mau. Kakak. Kakak Sugiana. Iya. Wah. Nyenengke pokoke. Nembang. Yuk. Kowe wis suwe ora ketemu karo Pak D piye to? Lah Kangen-kangenan nggih, apa? Pak D iki ya Allah, Pak D jan anake anyar to, kek lali karo aku. Anake anyar jare. Lah aku anakku anyar, lah kowe lanangamu anyar. Ya berarti padha-padha anyar to? Iya.
Ndi mantune Karung ndi? Kok Karung? Bagor Oh, Bagor oh, iya. Nggih. Yo, anyepet. Lho, apa iso? Mau wis tak bukani anu kok. Cintaku suka nyangga-nyangga dhewe. Oh iya. Piyai Sumawana ngersake Sri Huning. Nah. Lah ora iso duet ngono. Lah sing ngomong duet ya sapa? Lah aku pengen duet kok. Pengen duet. Ya engko, Sri Huninge mengko iki gandeng pengen duet dituruti Mas. Dek iki nganu wegah nyuwara. Nyapa? Aku roh kok karepe iki pengen duet Jambu Alas. Ora bagaimana men? Jembang janji. Yen kula si Kuwi Dadi. tok. Monggo tak anjek Mas. Jat aku ki joget nggon kono kuwi ki. Ya ora. Ora. Lagune mong sithik kuwi. Sumpahing batin yen kula si dadi kawin. Terus sing gorong nyumbaki tak kawin. Teka-teka. Lah lagu senenganku. Ngono kuwi tok. Heeh. Sithik tok iki. Iya. Ya liyane ah. Liyane. Apa dunar tonggo to lagune. Liyane. Ya wes manut lah. Yo apa? Sri Huning Nggih. Oke. karo Ayah Gareng. Nggih, ayah. Ya. Kita duet ya. Oke. Oh iya. Kamu ngarep nyanyi kok request. Loh. Lah wong Lah yo request to. Heeh. Pilih sing jenenge Lydia, Amel apa sapa. Ngono request kuwi. Lydia Amel apa sapa? Heeh, ngono kuwi. Kuwi rak request oleh wae arep nyanyi request sapa. Ngono. Ning aku arep nggawa tas. Nyapa? Napa? Ayo yo gek nadyan wujude. Nadian Sinebut. wujude mung peksi kuwi lak kodang kuning, Mas. Ya mau pun dibawani sami niku bawane berarti mboten sabawa. Teles. Ngelingke sampeyan. Nek Sri Huning kuwi sinebut. Heeh. Sinebut apa sinebrut? Monggo. Heeh. Sinebut pahlawan putri. Apik suarane. Nganggo cengkoke Bang Iwan Fals. Iwan Fals. Heeh. Aku mbok padake landung. Sri Huning Mustika Tuban. Kok dadi Karni Elias? Fales tenan. Ya apik ngono, Pak. Putra Kanjeng Sira Lawe. Malam ini dihadiri oleh Mas Tejo, Dimas Tejo. Makasih ya, Dek. Adem ya Mas ya. Adem iki? Iya. Apa? Ora apa-apa. Nek adem iki pusat kehangatane ngendi? Ning kene. Ya ora. Lanang wedok beda. Nek lanang. Lanange pusat kehangatane ngene iki. Oh. Oh ngono kuwi hangat. Nek wedok ngene. Oh. Nggonmu saking angete tenan. Kayak wajan telur dadar umup tenan ya. Berarti panas. Heeh. Tok perang. Nggih, ya hati-hati. Sik ben entek sik. Iya, maneman suaraku. Rok perang. Duk. Kok Duh. ruk to? Duk ora ro. Duh, catet tamu piye Joko? Lho Pak Marjo apa, ki Ruk? jenengan pripun to? Heh? Duk apa rok? Saya bener apa Mas? Duk. Apik rok. Aku ya ngerti. Duk perang gong poco negara ngebela. Bebela, bebela. Lah iya, Sri Huning ki ning Tuban, arep ning Bojonegoro ki ngebel sik ngono. Bebela Wiratmaya. Alasan tenan, oke alasan tenan iki. Tan wurung Sri Huning gundul. Gugur. Sadurunge gugur kuwi gundul ndeloro tipes. Tipes. Aduh. Dadi kusumaning bangsa. Damar pipis.
Sik, castinge dirubah. Piye-piye? Sing ngendang nyang nggon kempul, sing kempul main ngendang. Sing ngendang Nyang neng nggon kempul. kempul. Kayak ijolan kayak ngendang Lah sing kayak. kempul ki. Sing ngenong kayak. Sing Etek ben ngenong. Mas ya toh? Etek enong. Mas Klimen neng kendang. Ya, manut. Mas Roni nyang kempul. Ya. Ah. Wong kae mau asline pengempul kok sing nyekel kenong. Jok kluthuk neng pasar. Tumbas napa? Kok tumbas piye to? Lah, Gresek. Heeh. Hati-hati, iki pengendang wingit. Oh. Asmane Ki Gede Abrak. ki gede abrak. Oh, ceweng to Mas nggonmu. Pipone ceweng. Ki gede abrak. Ki Gede Abrak. Nah. Reke Mas. iya. Heeh. Terus sing gender nyanggon rebab, sing ngerebab nyanggon gender. Ya. Oh. Lukir. Lukir. Dilukir. Nah, Heeh. Ya. sing bonang nyang pawon. Ngono. Sing bunang kae gur gaweane kojah kok. Ora ya kuwi konten kreator kok. Viral. Teko nyusul aku iki buruh ngecat gayor ki ming lab dilit kojah ngentekke es teh ngentekke gorengan kayak minggat. Mongko rono ki ora nggawa. Ora ngegawa. Oh, berarti boloku. Tunggale. Iya. Terus apane sing dilukir, Mas? Sing dilukir. Tukang tip genti dadi tukang syuting. Oh iya. Heeh. Ngono ya? Engko awake dhewe ra dicuting. Ayo Pak Blendis neng nyekel drum. Ya. Blendis Iso sih. wae. Ayo to. Blendis ki nyekel drum. Heeh. Ngrusak tempo no. Ya, ayo Ya, siap, dimulai. Bro. Wes, Seriuning. ngene iki tok. Wah, jan besos. Sik, Pak. Anu Mas sik. Ayo lukir. Manut lukir. Lukir. Ayo. Pop mine digawa wedi nek kleru. Lah dapuane padha iki, Pak De. Dapuane padha iki nek kono-kono. Padha ya? Iya. Wah, tiwas tak lukir. Ngene wae. Apa? Pardi kucing gambang. Ayo. Ayo, Pak. Kayak Mas Aan Wiraswara genti. Ayo. Aan ki wiraswara. Ayo. Pardi kucing gambang. Ini lukir. Yusuf, Aku ngopo? Ayo Yusuf lukir. usung-usung alat. Wegah. Heeh. Wah, sik tesik gambange piye? Gambange. Coba. Dites sik. Mindek kemo tak dekemi menengo. Mi. Tek mutukno dekku. Wek ku gandol kon ku mentol, wek ku gandol kon ku mentol. Iso. Apik banget. Iso. Ayo, monggo Sri Huning. Iki rambut tes. Wiraswarane. Kepiye ngapa? Do. Re. Iya ta. Dites. Risi-risan telo. Yo. Sing Aan ke lho, nek kuwi memang wis wiraswara, sing siji ke lho. Mas Aan. Iki wis wiraswara. Heeh, memang sing lukiran ra sing kae. Nah, niki. Iki pira pawira? Risi-risan telo lalala. Risi-risan telo. Sing semangat, Mas. Digatek kita. Ris-irisan telo lalala. Ris-irisan telo lalala. Madu salelele. Madu salelele. Amanu eput dadang. Telure gulung ya. Manu eput dang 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 dang. Manu epo darang-darang. Unine Unine. kuan. Gentenan ora kowe. Nah, ris-risan telo lalala. Madu salelele. Manu eput dang unine. Kowe muni kuan. Ya. Iki ora dadi ndek meneng nganjuk iki. Ayo. Orang ngene kok kae kok. Ayo. Ris-risan telo. Siri-siri la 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 la. Madu salelele. Manuke podang unine. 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 Bob. Diwalik. Wes munah tak tuwaku. Yahene iki podange munine pisan tok. Lah yo penak bola-bali kok. Kok kene sik, yo. Iya.
Apa iki? Munine yane bola bali jare. Lah yo iya to apa iku mau. Yo. Kene sik. Risi-ri sambel lolololo. Madu sele. Manuke padha unine. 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 Iki sing ora iso ditata iki ya. Unine. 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 Rencanaku ora ngono jane. Aning dheke sepel dhewe kok ora. Ora iso ditata. Ayo Sri Uning selak sing ngendang ki selak kepengin eksis ya. Oh iya. 100 apa? Kendangamu kaya wong unduh-unduh. Ya coba. Ayo. Siluning. Wah, Mbah Yono bengok. Apa? Matur nuwun. Apik Pak De. Apik. Garek ngecat sithik wis mening. Iya. Apik. Di mau wilek. Ngapa, De? Rapopo. Rapopo. Nyat kudu areng rusak awake penak ae. Wah, udute wis wangun. Wah, jen wangun. Ayo. Apa? Diangkat. Jenengan sik ngono lho Pak De. Riyen lho Pak De. Pak De angkaten ngono kok munine kok. Lah iya. jan Nona, yo Pak Gareng. Katresnane Wiramoyo dinamite Glonteng kepada Pak. Roro Lele. Glonteng. Sik ra trimo. Kurunuk tlang tak kurunuk tandang kurunuk tang tak kurunuk.
Sak lagu ya, Mas. Piye? Arep ning Surabaya malah kleru ning Bandung ngene iki. Oh alah. Moji-roji. Katresnane. Aku. Heeh. Anggur aku aku pokoke ya. Katresnane Wirat maya. tresnane wirat moyo pinampite ning lara srihune aku gentene nggon suwuk Nadyan bekasan yo Teng leno alabuh negara mau ra ngono Ure mau ra ngono kok. Setiap saat ki suwe ganti ngono. Oh. Beda-beda. Dadi mau bareng ngono terus dadi ngene. Iya. Terus ngene. Iya. Terus ngene. Iya. Terus ngene. Ah. Dadi setiap saat iki beda-beda. Iya, beda-beda. suwuk Lah iya suwuke beda-beda. Suwuk. Suwuk. nah Suwuke beda-beda. Iya. Jek pelo cah cilik pelo kan ya suwuke beda-beda. Ya mak ya. Iya, Nang. Anu, engko oleh ayangan aku mbaske ulanan ya. Elanane apa? Ontol-ontolan. Apa? Ontol-ontolan. apa Montor-montoran. Oh, motor-motoran. wis kayak linggo kae kok Mama, ndak mama. bulanan. Apa? Mama tepike gede. Ceplek. Lah ya kan sik cilik. Yo tak warai ceplek. Tapi Ceplek. ta Mama, Sekarang mama. mulai. Apa meneh? Ning gila. Lah yo iki tak mulai. Engko tepikmu tabak ontongku lho. Matur Ceplike nuwun. tabrak montore ngono lho maksudnya. wah Lungguh ono. Eh, matur nuwun. Iki ra diganti. main kono sik ae Oke. Tanggap nggo pitulasan ngene iki. Oke. wis sesuk ngendangi Ki Kuat Hadi Sasmono Muga-muga dalange kuat. lah yo Lah ya kuat Mas kuat. Oke. ayo Betari Durga ngadeg ya Betari Durga endi? ki tengene Mbak Wia Iki Banowati kok. Banowati to bener Banowati ki hobine Banowati ki ban serep. bener Banowati ki hobine selingkuh ayo Sore-sore padang bulan. Ayo kanca. sudah dijaluk Padha dolanan. Rene bebarengan.
jan kaya wong unduh-unduh. Jane Anu yo. ya, Mas. Piye? Rombongane aja ansor laras lah. Apa? Ganti nyangga wirang ngono, Mas. Ya ora nyangga wirang karang sik. Kreasi Jenenge tur. garapan kok ya. Heeh, biasane daerah nyekele kempul, Mbak. Kreasi. Nggih. Elok tenan iki pinter. Selamat pagi, Mbak Niken. Selamat pagi. Nembang. Nembang. Pak Pardi suarane kok beda. Mbok iki mau aku dolan ning Bandungan mulai-mulai ngene iki lho. Oh, laris. Kok laris sih lho? Maksudnya laris nganti teko kene. Nglarisi bakul ngono lho Mas Gareng. Ya. Elo, Mbak. Ora iso. Lah, ngopo? Jam 12 aku ketemu. Wah. Pelak. Mike yo digeser nutup pintu. Wah, jan ngono. Sing kendang ya iki. Iki wae. Heeh, Iki wae. jam 12. Sidane iki Jam 12 ki permintaan. Niken kondang ki. Sumpahing batin ngono, Dok. Lah jenengan ki ben nyambut gawe 5 yuta kok ora nyambut gawe lho. Wow. Ya pokoke mau aku ki karaoke ngono apa piye? Selamat ya Mas Gareng. Oh ya. Wis tuwa kok ndek bayi jenengan. Lho, cah saiki ya. Ta saiki yo Sakit tuwa. sak dhisik. Saiki. Cah Alhamdulillah. saiki, cah tuwa kuwi. Berarti cek aktif ngono lho jenengan berarti. Lho, lek ngetes apa piye? Mbak Niken, Dalem. anake jenengan sik mbarep kowe kok mirip Pak D karenge. Sing ngerti mau ngaku kowe aja mbok omong-omongke. Kowe mau ngaku awakmu rahasia iki. Iya. Aja mbok omongke. Jam 12 godak ora. Ora iki sik. Tumplak sik. Lagi lho. Sekewo apa segawon? Kono. Ya udut sik nak no. Oke, ya. Aku seneng kok. Yo, Samsu gelem ra? Tuku. Nang wayangan kok. Wirang. Kalau The Simpson guyu kalau. Sapa Simpson? Kae majuan. Kayak guyu tak enek stres tadi. Beban mentalnya kena gitu. Kanggo ki nek wis lagon mereno semubang kae ki wis klusut pucet kae. Lah wis arep tekan ngomah mulih ya. Waduh, berarti ra tenang di rumah kuwi ya. Ra seneng. Yo, kendange. Enggak. Joget. Semot. Cek apik no. Sekoke cek mungtul ya, Mas. Garek nyeporing ke sithik. Asik deh. Asimber. Kelingan manis seseme. Terus kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Kapan aku lakon dadi jodone. Asile. Iyo. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nalongso rasane ati. Yen aku ra klakon melu duweni. Jambu alas sekulipe ijo sing dikagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula tijani kami.
sithik manis rasane nadyan tilas tak enteni randane. Mas dum gawean timbangane pedhot sing seduluran karo kanca. Kersane Separo ki arep diteruske Mas Jo Kluthuk. oh ya Gentenan. Oh, pengen iya, nembang. Pengen Apik. wis WA Bu Tarni. oh ya Mbok omongno bojomu kae ni Tarni aku ya iso nyanyi jambu alas. oh ya no. ayo Monggo. ayo Pak Parjo Ayo, monggo. Ayo kene, mau wis WA-an kae. Oh iki yo kepengin, Aan pengen jambalan. Aja sik to. Ayo. Kakek sik. Ayo Ayo. Ayo kene. ah iki Ketoke mau wis latihan olah vokal ning. Mau tur WA Bu Tarni. ayo Kudu komplit ala-ala gareng ya. Amit sewu copot. Ya. Nah. Diputih ora iki? Dipedhaki. Aku nggih rong genti. Aku mau ngentekke rokok Azimo. Maka kaya sabar karo subur wayang Bali ya ampun. Malah ke amang Jo Kluthuk Nggih, ndang ngomong. hah lah yo gareng Jadi terus ke wong keluargane wis kumpul. yo. Sik ndagel sik ora lucu diombong lho. Lah wong dagelane kok ndak malah nyaingi. Wis wani ngono ki wani ndagel. Ayo ndang. Sayange wis duwe bojo. Nelongso rasane ngati. Yen aku mati. joget ayo joget kaya gareng ayo joget Pak Parjo joget ora nyenggaki sayange wis duwe bojo Aja dilarang. Nelongso rasane ngati. takon melu nuweni Matur suwun. Mau nyanyine wis kleru sithik ora apa-apa. Ora apa-apa. Jogete ya wis. Dandane sing urung. Urung, ya kudu totalitas. Ngono ya. Tek kaya Sugriwa. Iya. Madhep kamera. Iya. Ndas larang iki, ndas larang. Aja. Wis kowe. Sing gender pengen dingonokne sing gender. Sing gender pengen dingonokne. Mau njaluke karo kowe kok. Wah. Pun nggih. Masyaallah wis jan. Malah kaya Aja kucing. neng sekaten lho ya. Kaya kucing. Kok ndak dinyang wong dikira celengan lho engko. Mbak Endah kon ngaten. Lah iki
Lah iya karo kuwi maksudku. Lali lho asline lali lho. Nggih. Mbak Endah, Mbak Yoga. Mbak Bluk karo Mbak Endah. Ya Bluk. Heeh. Ya Bluk. Ayo Bluk karo Mbak Endah. Ngopo Mbak Nikan kok arep melu ngadeg iki? Oh, benakke. Apa? Iki ora benak ora kok arep melu ngadeg. Lah, pas nggo lungguh nyelempit. Ngene Bang, ngene. Nyelempitne bar nggo ngadeg ngene lho, ngene lho, ngene iki lho. poke apik nek. Nyelempit ngene. Ya ngadeg berdua Mbak Endah. Nah, Karo Mbak Limbuk. Tek iki piye ta tek kok limbuke urung tau cempluke harkis iki. Heeh. Lagune apa lagune? Wong yen lagi gandrung. Pengen dikancani sapa? Sik gambang. Oh iya, sing gambang. Ayo, Pak Parti Pandi. kucing, mangga. Pak Pandi. Ora enek asli-asline saiki linggone gampang ya berarti kono Sing sing gampang. gampang. Wis Dek karo jenengan wae Dek. Tenan iki? Heeh. Sumpun Rezeki. siap aja ngadeg. Ora kae marake dolar kuning. Ya ra ngono kok. Kok tak siya. Ngene iki kan belum entuk konten kan lho. Ha iya. Sesuk tak terus viral. Iya. Kluthuk gareng dadaan ngono. Foto sik kirimke Mbok Warni. Heeh. Aku dandan, guys. Iki sapa Mas lagune? Wong yen lagi gandrung. Rapper. Oh, kuwi ta. Wong Iki yen lagi Wonten gandrung. pamundutan. Pamundutan apa? Kesayangan. Kesayangan. Nggih. Ya, engko khusus sing nyanyi ora jenengan. Sopo? Ya nek engko gampang wis. Ora apa lagune kesayangan. Oh ya, ya kesayangan berarti. Ya, sing gandrung ki sik, Mas. Heeh, kuwi gandrung. Wong yen lagi gandrung. Heeh. Lagi kenal wis mlebu sarung. Heeh. Sarung wernane coklat. Bareng melentung tinggal minggat. Terus Minggat neng Surabaya. Wong wedok kelara-lara. Wong lanang kakean dosa sok nek mati mlebu swarga. Kakean dosa mlebu swarga piye? Sadurunge mati kan tobat sik to. iso eling. Kan bisa diusahake to. Heeh. Ya, Nimas kesayangan. Dararararareret Nimas. Apik wae kok ya nyambung wae. Heeh, ditambahi karo Mbak Ainung. Ya. Oh nggih. Heeh. Ora karo iki. Endi? Sing birkone pedhot iki. Ampun sia-sia ngoten niku to. Yo Ainun. Ayo Mbak Ainun. Heeh, ngadeg karo nggawa kemel ya ora apa-apa, apik wae. Garis. Heeh. Ya, lagune kesayang men sing foto ya ben foto kuwi. Aku iku sih, Nduk. Heeh. Heeh. Ya, kesayangan to. Mas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Mas sing tak tresnani
semut. Terima kasih. Terima kasih. Yo gek 3 serangkai gek linggo. 3 serangkai lungguh, terus 4 sekawan berdiri. Sopo 4 sekawan? Ya digolekke. Ora enek jangkepane. Oh, wis lunga to kene mu. Sopo anggepe kok ora? Enek. Heeh. Jaluk tali kotang. Oh, ya apik kuwi lagune, kuwi lagu senenganku kuwi. Sinten Mas iki, Mas? Apa? Gojek ora wayan tenan. Gareng. Nyang Adiraja lho, Le. Tak neruske lakon aku. Garenge pundi? Aku kuwi. Oh, nggih. Nah. Iki ganti formasi. Ayo do bali nyang jangkane dhewe-dhewe lho, Le. Heeh, Pardi kucing. Sugriwa kok mira swara bareng. Nguyak cupu manik Asfagina dadi wiraswara. Mas Winarno. Mas Isu. Matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Sami-sami. Ngodinonga jenengan sehat selalu, putrane ya sehat selalu. Tak tunggu sesuk ya, Mas. Nggih. Minangka donatur. Nek aku ki donatur berarti aku wenang ngatur. Dole. Apa, Pak? Petro, pripun, Pak? Kakangmu gareng kae. Jaen sebo kae Ndara Janaka wis ngenteni, Dole. Nggih ngestaken dawuh. Sangu gendeng ora? Sangu. Kirim PTK sik. Nek bintang tamu tekan gara-gara iki le kirim PTK nek pas gara-gara ya to, Pak? Iya. Mau ki ora lali ning pancen tak jarak. Kirim PTK para pepunden dalang kuwi nek gara-gara mergo bintang tamune tekan gara-gara. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Yo, Pak, tak derake. Mungkur sak wetawis, Dole.